Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng siang, wilujeng lelenggahan kanthi martu martikan penggalih pujo sagung para rawuh. Bapak Ibu tamu dangan ingkang kinurmatan, kalodhangan siang miniji kita sedaya tasih pinaringan rahmat bagas waras, rahmat kesehatan sarta rahmat kesempatan. Sehingga tasih saged makempal manunggal nuhoni dawuh panjenenganipun pepunden kula, kadang kula sepuh dan pun Bapak Mas Padi sekalian Ibu Warsini ingkang mapan wonten katentreman Mogol Ledok Sari Tawangmangu Kecamatan Tawangmangu Kabupaten Karanganyar tentrem panjenengan sekalian kasuwun rawuh kasuwun paring donga berkah maestu anggenipun danipun kadang kula sepuh Bapak Mas Padi sekalian Ibu Warsini kepareng netepi darmaning ngasepuh ngitanaken putra jalunipun ingkang sesilih Dimas Bagus Irfan Saifuddin kathah pangajap nyuwun donga berkah panjenengan sagung para rawuh mugi lampahing gesang adik Bagus Irfan Saifuddin ing mangke tansah manggih rahayu lujeng mugi tansah tine bena saking panggoda rencana dadosa putra ingkang utama putra ingkang soleh migunani dumateng tiang sepuh nusa bangsa malikinipun dumateng agama amin Allahumma amin. Ing siang biniji kemarin tinimbalan Marasuan Ngabiantoro kadang-kadang Pak Menteri Budaya saking paguyuban campur sari jangkep tinengeran Buwasta Musik ingkang dipun pandegani kadang kawula Dimas Bagus Mail Sutarto sowan bijil saking laladan Tangkluk Jumantoro Jumapolo Karanganyar. Ing siang biniji kadang-kadang Buwasta kebareng sowan Hanganti Triwidowati pitepangan setunggal boga sawiji dere sowan kawitan saking kadang kawula ingkang mapan sisih kering jambak Nimas Ayu Lindri Ganggowati moga kasumbul kadang Widowati angka kalih danipun Nimas Ayu Siska Rokana dene jangkeping Widowati angka 3 danipun Nimas Ayu Putri Cebret. Bapak Ibu tamu undangan ingkang kinurmatan suwanipun kadang-kadang saking Buwasta ing siang biniji para manaswan ngabiyantara sineng kunjung kadang-kadang saking audio sound system ugi kadang-kadang saking video shooting Pandaya Mulya sowan kepareng asumpang libur kinarep cagaleng kajam pining saya namun sadaripun mbok bilih mangke anggenipun kadang-kadang kepareng ngaturaken tetembangan panglipur mbok bilih kirang nuju prana lan ugi wonten kalading atur sak derengan sak sampunipun nyuwun pangapunten ingkang sagengagengipun ing wasana katur kadang-kadang Buwasta atur salam pambuka salam pakurmatan lumantar tetembangan ingkang sampun kepareng kasamartaken dening kadang-kadang Wira Pradongo Buwasta ngaturaken wilujeng siang wilujeng lelengan kanthi martu mating kaning penggalih salam budaya salam sejahtera salam Buwasta nuwun matur.